La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Abu-abuan yang tenaga tua apa siwa Glati din bagus bina londra sampai jagat misesuk dulu ketemu sampai nang gelengen alas kali Cimanuk sejenis jadi pedukuan diri. Perjuangane diri bagus tidak lodra babat alas kali Cimanuk sehingga terwujud alas kali Cimanuk sejenis jadi pedukuan. Ya alhamdulillah sewise jadi pedukuan si rasakan siapa ya sampian-sampian ape yalah kamaning kula gimana. Jenengane Doro Arya Wiratmadra sehingga saat saiki wis membuahkan hasil sing sanalika mau alas bandane alas kali Cimanuk nadir basakan alas kuku sengrangga sing bangsa pinawungane godhong siji pinawungane siji ananging berkat kerja keras ingsun karo sampeyan kelawan dipimpin panjenengane Doro Arya Wiratmadra setitik demi setitik alas mau bisa padhang. Alhamdulillah ya Kang. Artine bantaran alas kali Cimanuk beli disangka. Sawise dadi salah sijining padukuhan tanahe ditanduri jagung ya tokol jagunge. Nandur pari nganti subur ning parine. Artine mertelakaken bahwa tanah lebah iki sawise kali Cimanuk dadi pedukuan tanahe subur ulama wis ora sabar arep gawe anak lan keluarga kadher ning anak pondok ning mertua. Nah ning kene bang arep gawe bubuk-bubuk boteng ora bareng-bareng mekaya karo anak lan keluarga mbunan durwalo punan durun geda sing penting wowoan bisa dipanganing menusa lebon di sampean botol manggone kuwa reang mas sebelah kanan tembok bae dit sing masyana wiwitan jati mone mah kula lebah kuwon ku heh kula sing arep ning kono kuwa ono mah kudu kalah ning wong tua ya wis kula kalah gampang siram beberapa maning nggih kita mau wis jadi pini kono posisi di sana jodole lumayan kanggo sangu midah. Gin sing diarani wong pintere dhewe. Iya. Are babat-babat pametune guling-guling iki Kang. Wis padhang ngecake dingin. Ku. Kapan milih tanah, milih karak si parar parar dalane. Sebab apa wong gawe umah pinggir dalan digawe apa bae enak. Kanggo usahane ku ya wong. Digawe usahane ku. Buka toko ya karena pinggir dalan. Ya beli kan. Aja tutup karang si murah
kapal mura memplongsok arep digawe apa bega kangelan didole ya larang pinggir dalan kok kapal pinggir dalan bukan sampean butuh didulga larang regane pinteran wong emah apa mani tambah kena gusuran rombongan apa ini loh betul betul kebule cakem metuk tuku se Ayo pagi terakhir katanya berukul teman-teman ya rombongan apa sih kan iya daripada mangkok lagi kayak-kayak bapak gua buat ketuaan ini ih anak siwe terdikin makin Layu. Eh, sampean yo kelingan beli. Nonton-nonton beli singa, bongas kakan di putra. Kayak tukang baji-baji. Tata. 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 Lailahaillallah, seumur umur yakin demi Allah demi Rasulullah. Gendon singawi cilik sampai tua semenek, tembe weruh. Ana manusa kudu kejejer telu. Ngulati mamay ayu. Mamay ayu sedulur kita dewe. Yo yo. Uaya bengi mamay ayu, ayam jago. Kukulu. Iya, maksudnya boleh mamay ayu bae lagi panen. Kali ini sabarkan aku tuh eling waktu semalam. Mulan gamulan, iya. Aja lancang pomongane, bokat gepok ning badane, iya dadi kelakone. Orang dipikir di terus ratina edan sejalan jalan bu mana bos kita ngerti panjen bari ala iya lagi rame. Lakon jeneng rame ngesuk saken kene. Dicendong ning Sakri. Ning sapa nang? Sakri. Sakri siapa? Bakal Sakri bocah meblesak tapi gawe keri. Encang, sepisan sami goyang penasaran. Encang mene goyang. Pancen baridin. Ora werung isi.
kaya banci genteng. Kita mangkat tinggal ngene itu meta ngulon lu ngene kene. Ngencol. Tirir. Ngomong kebarangan. Lagi apa nyerepet-nyerepet bono gedeng dolor. Bo. Iya, Kang. Jare sira kita ki mandep nendi? Ai. Ya sampean ya mandep manang ngalor jembatan jamblang mobil antri didesek. Iya, aduh penumpang jawab sesek ambekan. Iya, iya, ana wong teng polisi. Iya, duduk ulat kulit mobil pilu ngalung. Wong batun mau jadi perang sabil. Wong batun mau lahiran ning jero mobil. Ribut-ribut tenang ledokan iya. Sebab hatiku kunti sulet karo tegesan iya. Tegesan dibuang ledokan tilep ning cangkep iya. Babang tilep berdar itu kibang untuk uang mau iya. Ora sampe mati mung lambe ne soek lambe sampe 5 senti. Kita gak bisa kruk sing pribasane nok susi wadon pedati iya, barang iya. Apa bae gede cilik dimuati hey. Tapi sebaliken yen manu waktune sepi iya, deleng iya. Senok susi katone rasane sepi sebab susi iku ora nurut ning wong tua iya saben bengi layap bali esuk ora rawuh iya binal aidin wal aidin kaya dina lebaran minal aidin marumbungan menusa kita Allahumma sehat wah panas kita ki jurik ini tarwati aja inal aidin jurik sholawatan sehat gelang senok susi nganggone setrete abang dodok pinggir lawang supaya ake sing nyawang karena susi kerja dipaksa ning wong tuane la ilaha illallah. Langsung bubrak sekaligus aja kone ditiru nung putra bungsu kone kone ditiru gedang mateng mateng gak kanggo peralatan belum nih yang belum nih tolene abu oh iya sesek mungkin bisa abu cik ada Mondi Andi Mondi ini Mondi itu loh teh ada Mondi tutung arani serepet teh Mondi ini rombongan anak jalanan duduk Mondi batu resi boy duduk hari kunci Mondi siapa ini cocok monyong dikit tolong Sukiki mengalili Cilandak diganti aja gawa cocok kian ganti dia karo cocok yang wedus pada barang andeng-andeng nih pinggir cumur apa mana ini dipanteng-panteng ambune wangur bisa beli dibalas bisa beli wak ya aja kalah aja wedi lautan segarana la ilaha illallah ideng gong lautan apikan segarana laut mana pinggir ngarani laut kan pinggir aja laut kan segarane aja laut Karangcino Karangcino manggon Karangcino Karangcino gudang ar sampean dai ireng ucuk sing penting sing penting ning akhir ireng sing penting terakhir ireng sing penting ireng ireng ateke gak badhek bakal karo ketemu karo kundang dan apa sih cucu hari wingi sing ketemu karo kisip brijang dan dilandeni teh mene maju nang aja wedi apa mane sabarane jare mau ngomong iya ngono kali iki bisa ngomong sampeyan iya bocah gaul soalnya duwe bapak lah apa bapak mati wis mbok mas urip mbok patenan apa mbok kira yo sampeyan ngecek lah ulah kan mbok iki kesap sing panik kita iya dengan blena sing mbok mati kok blena atur mbok kira wis encrot buruan bapak ya ngomong enggak ada mono lagi apa ngereangku anu sesuai nang bidding wes
biang bisa ngekuburan rai wanita tidak kini kemono kini sing kaya tebalan ini sing kaya tebalan ini angger sok sok pegawai daging baras wis karo royoki mondik mengkita kita rai kibli ketenger sing katuan rai kire rap mero jarane jarai gaul rai gaul ngerti sira kimangane suka duduk apa tidak lembut iya ana jalu sira masih mendingan nak jalu daripada sing kilap cembelah jojo serai sira moyo bisa ra moyo sira rakyat rakyat kita rakyat wong tani di sisaran wiradharma wiradharma Wila Dharma malah diperik dinakian ini suki ki kanggo malah mendati badu teko siswa batalas ya dudu Wira Dharma dan siapa dengan bro ya Wira Ladra nih oh iya arah gendon ya aduh eh pokok bola lumen-lumen pula makan Pon. Mula mule kita di sini angkang sira. Butuh kan kudu biar diblesak. Beli kebalik. Sing blesak cocok sambi apa dalam bijo. Ya lawan di sawah-sawah makan tenteng. Ya pasti. Benyawa makan sedotan nang. Ora apa nyawa mang. Ya keciuten ning terus sampai rai ini. Rai semono kok kudu kepok nganggo talek ngan. Semono ku ti. Ana watu beli sih. Semono beli katon kapo masih nyocok bae. Semono rai gembyur. Ing lati sap. Wira. Ayo meneh ya. Cekat cepat par kudu totok sikil abu. Sira-sira babagas. Ya, tengkung kiri ya. Sing rewang gawe marang Dora Arya Wiralodra isun lawan kabeh sapa baturan. Dadi sira kudu Wiralodra. Duduk ulama. Sira rewang gawe karo Wiralodra. Sing rewang gawe lawan Dora Arya Wiralodra. Hari Wiralodra ya mendi. Oh, ya si wonten tugas pekeh. Hari kiambang ku apa? Anak tugas dewe. Aja mbek-mbekan maning kandak karo kita. Lah, arep mati meklek kesepae sira ten. Ya los pek kok sing sendiri. Maksude sampeyan iku arepan melu rewang gawe. Arep melu babat-babat alas meluan Dora Arya Wiralodra. Tang ngeli pertunge. Dudu omongan iki. Ya ora sampeyan ngomongne ora pek klekes melos bae sampeyan hati-hati karo ngomong. Kiki krai iki. Bledak sampai dia mau buang ucapan kedua anak ujok jong ya wis mau dilatih suruh gering suruh gering semono iya bahkan yang tangannya wong sing ora bener lo kada diundang setan tamu tak tak kenal aku warah tamu bener weru kita tamu sing duwe alas kali Cimanuk sing duwe srengenge sing duwe langit sing duwe bumi sing duwe kali sebuahnya yakin duwe alas duwe srengenge duwe segala galanya ayo mah digablek kita penguasa alas kali Cimanuk iya di pangeran Wiralodra Lapon sampeyan takon Dora Arya Wiralodra isun balik takon karo sampeyan arep duwe tujuan apa? Isun beli trima alas di babat ning Wiralodra. Lapon sampeyan beli trima ya wis kawanan alas Kali Cimanuk Sawangan wis dibangun wis dadi pedukuhan wis padang wis akeh palawija lan tetanduran sing saiki lagi ditandur dening para pepaturan. Bubarkan kabisin babat alas Kali Cimanuk. Oleh pegel-pegel oleh banyak-banyak arpan ditinggalan duduk biar ditinggalan justru malah arpan diperluas bapak dalam sekali cuman jadi sira maksa kondak ya apa beliwet di bangsa Suria bangsa silam siluman penguasa alas sekali cuman aja manik setan bangsa siluman najan bangsa yang apa baik kafe bebaturan wis dibekali marang Dora Arya Wiralodra ora bakal wedi ngadepi apa bae ora wedi ya berarti nanggung resiko lan akibat tong boro tenaga nyawa wis terdadak bakal dening isu sapa sira
Ben weruh. Iya. Di blentot. Blentot. Iya. Arana blentot. Arana sampean blentot. Berarti sira mempertahankan karya Wiraloka. Wis barang tentu. Wiraloka harum maning kali Cimanan. Nanging jam dinakin. Kudu weruh lan kudu idep. Bocah-bocah bangsa Guria. Bangsa manusia gawe sempit ruang gerak karo bangsa Guria. Aja tinggal menang ditu mandangi. Ayo sedulur dipertahankan karya. Ayo din. Jalur menangani mamayu supaya mampu usus bangsa yang sesat diusir bangsa yang lembut bangsa yang cik. Dia dirayu.
kendang ora nuruti iki tok lah kepepet resik alacot monyong nah pun alacot monyong iki ala pacul gompel sarung soek aduh waredon sayang ana paribasane udet purut apung ngadep ning pengeret terus ya udet purut lha iya sakit gila ya bangor tong ya wayang jare majikan nom wayang jare mimine padri sungguh bener wah nun lagi meneng dengan diri kaki wah kita ini pedukuan ini hai dikauku wis ngali menek wis ngali kita ini meneng ini pedukuan kali cimanop alah tanah nyaran ya wah iya kalau siapa jokonon hah kalau mamanya ayu kalau mamanya padri terus kalau majikan nom mana siapa kata mamai bowo sing wonge bora sing wonge aman pada ngumpul nih kono terus gawe pondok oh sakit nek wis wis jaket ketelas nang lewane tejo ayo nyanyi bocah iya nah sakene eh aman tindina pungan mau iya pungan kakek setane pungan mau waduh babat alas kalci manuk musuhnya orang-orang manusia orang musuhnya bangsa rombongan dan demit karo bangsane silem bangsa silam siluman lamanya tember awak ke iya wah ikamah semotar ning kono ya iya untung ana mamana ayu untung pak mamana ayu ya iya mamana ayu pak untung ana bocah kita ya iya lah lamun ana mamana ayu dadi apa ya dadi apa negara pemerintahan ya bener iya ya iya ngomong-ngomong soal semen nah lagi piye nah dia saya perlu sakin ki iya bangun mah hari murah mah nah ngomong-ngomong iki bareng anu ana tanggane beli rikaku kadir mung telu mung telu bae telu karo sapa sih benjol alah kabaran kuno wae apa sih nah jari benjol magenae pinggir kali ku wae senenge benjol ku genae ku ning pinggir kali bisa nang genae sih prima artinya emang kayaknya sesuai karo kerjaan nih hari penjol kan hobi ngaco iya benar iya ya sesuai karo kerjaan nih beli kawan pinggir kali menengah bantaran kali Cimanuk kok apa ya iya makang ngaco nih ya kurku telu anak kari ngaco ku masa iwak seruat kah kunur siruat iya digeser kunku ya pak ya orang pantas suara apa maksud digeser kecuali ya iya kecuali blunduk ya iwak bosok ya iya ayo saton iwak sing kukawa pengennya makan apa dagang somai kan apa pengennya kok benjol kalah gitu kali ini kali ini bantaran Cimanuk mah pengennya dagang somai lah harus tak kuno ya hari mitir sekolahan dagangnya kok iya udah hidup pangeran hari pasar kan yang bangkir kuno pak aduh ini mau ucap ngomong sih lagi kanda apa di kapo ini kanda sakit karo mamai bawa anak kenapa dukuan pedukuan kayak gimana kita mau kuntas ke kamu maksudnya di mana goreng karo mama ayu mama ayu mama bawa iya pernah ngumpul ya mama padri aduh aja
cek benjol ya masih kerja dengan cek padukuan manuk manuk kalau bango ya padukuan bango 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 yang nakal sirah ya masih sih barang yang padukuan si manuk dipimpin sehingga di tubuh ditinggil aduh oke pelaturan anyar program sing gratis iya sih pengen duwe kompor gas gratis iya pengen duwe kilometer gratis pengen sekolah gratis pengen berobat gratis iya pengen randa gratis gratis anak randa gratis anak tapi kita kan lagi putek ini, lagi nafsu ini, Don. Lagi nafsu, lagi dugal. Siang gampang nafsu. Ya ditakonin, nafsu masalah apa? Nafsu masalah apa? Lah, nafsu mikirin sedulur. Sedulurnya penjol, singaran rawan, enggak? Kita ntar seliwan ming toang, ning kono anak tulisan. Ya kakangnya penjol udah dipegal, sirah. Si bener, Don. Jadi sedulur ku beli bener kayak konon mah eman-eman sembahyang eman-eman ngaji eman-eman berbuat bagus yang tidak dibekal mah hari kayak konon mah ya sulit itu rawan begal iya yang konon tulisannya rawan begal ya rawan kuping begal berapa? Monyong ya. Warani kono ditalokan mana tulisan rawan begal. Penjol tulisannya bapak polisi. Weru monyong, cocok Jawa, cocok cento. Ya weru kita ni kaya kunku tulisannya bapak polisi. Nah, kunku saking sangite kunku kenangkan rawan orang kecanda-canda. Mulanya ditulis nih kono nih bapak polisi ku. Supaya masyarakat weru kape tuh mulanya sawise weru masyarakat ya wis mengetahui kape mungkin kang rawan tas nyolong motor keweruan kejar-kejaran orang sawise kejar-kejaran tekan tikungan maut dah ning kono kedalok kena dialog kena anak tulisan rawan kecelakaan mampus suwe-suwe nema mampus jadi kang rawan celaka ya uang suwe-suwe mah ya bakal uang ngake desa penjol ya aku mah dudu rawane sira penjol ide welon ide rai geseng rumpang rai kecombe ayo jalan kakak ngotong dudu rawane sira jajan bakal rawan ku kakaknya kita sedulurnya kita sedulur mumbungnya harap dia aku yang rai welon penjol ya tapi aku mah dudu rawane sira bakal rawan ku kakaknya kita sedulur kita koprok aja dia aku aku loh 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 mana bucah tak penjol sekin muna rawan ini di anak tulisan rawan begalku ning toang tulisan rawan begal ning toang di ning toang kadang-kadang toang karake toleh ning toang anu kesurannya jawa kanan toleh anak maning lah anak maning rawan kecelakaan di tikungan maut kan ku celaka sesuai sama celaka nah sekin anak maning jol ning pinggir kali abas rawan banjir. Oh, berarti kelelep suwe-suwe mah. Kelelep suwe-suwe memang. Ayo ana sing. Nah, sekina namaning jol ning gunung. Ya. Awas rawan longsor. Ah, ketiban watu. Bakal wong kaken desa, bakal wong kaken langkah sumure, langkah umure punya ketiban. Nah, namaning jol ning kuburan. Awas rawan mayit mati ya bakal gua ngake dosa saya
suwe-suwe padha dimak. Koplok ki, iki entuk jelasna ya Penjol. Yakin ki nitoang rawan begal. Pun ku ngalokaken ing masyarakat Bapak polisiku. Awas hati-hati lebakun ku aja dewek-dewek sebab lebakun ku ake begal. Alon kejadian. Ana maning. Rawan kecelakaan ya. Awas hati-hati lebakun ku tikunganku maut sering ake wong blai. Tikungan maut, maut, tikungan maut. Ku rambu-rambu e Bapak polisi. Ngelingaken. Dudu rawane kok. Rawane kekaren. Ning Jakarta ngemis. Ya tadi tuh ngemis kuningan. Baru ngomong padu melet po. Ngemis kuno rawan kakangnya Penjol emak. Berarti penginaan pun bocah. Sudah kemanjin pasal 2, 3, 4. Orang misora apa Jol? Eh ngalane Penjol melu ga. Tiga kakang mau lapas di Jakarta neko. Nah. Nagi Jol. Orang misora apa Jol? Ngomong padu melet bae. Nagi. Oh, berarti akan ngasih lagi kerjaan Bang Arian. Memang. Bang Arian kan jual. Dari apa? Panjang padut. Ngece bae. Terus ya bakal nagi ki nganggone ki. Seroale soe. Iya Bang Arian. Wong hebat lan wong hebat ya kadang-kadang diceplok karo tapi iki kene-kene ambar dirumpul laler sing sing dia utang di rumah gedong-gedong dan sing dia utang assalamualaikum kadang-kadang ana sing setor 500 perak berarti utangnya beri gede ora ngono lho kan iki kan assalamualaikum ana sing setor 1000 ala nagihi ala nagihi ku nganggo jas ya Jol nganggo dasi sepatuan ora hari kurung nganggone klambine klambine soek soale soek kun warane wong rendah diri beli kaya rai nira duit-duit 100.000 kok kusum perkis pakaiannya ke orang amis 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 assalamualaikum eh ngubahnya jarang bakal nagihi ku bakal mendaki sapol pepe ku melayu-melayu diri kakang bakal pedih mbu bengenek keranjingan apa bakal nih sapol pepe ku melayu lari terima lagi hukuman ini Jakarta di lembah sing wong ngemis ngomong kami minta ya kadang-kadang ning lampu merah kasar salah ya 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 kalau kok ngemis aja Pak minta kan ya ya tangane nyadeng ah oh ayo minta di dong ngemis ya ri wong nagih mang saya 500 dicampani ku iya duit jagoan jemlu recehan ora bakat katakan ah ya warung ngemis macam di Jakarta maning kan ngending ah ya ini kayaknya gak apa-apa nganggok kelambi koko konek nganggone kubluk gak wane seser gak wane seser assalamualaikum marah nih namanya bawa marah nih namanya bawa assalamualaikum kata ibu ya iya marah maning nih mama padri assalamualaikum majikan tua ya marah maning mama yayo assalamualaikum marah maning nih mas pengantin iya iya ya pernah diajak adinya ke barang-barang ya mau buat nasi surat siapa mah yang mau ke mang surat surat kan surat surat tahuan tahuan oh mai si mama tuan rumah bapak dasari bapak dasari bapak dasari kan mantan ya lah karo ibu karya ya kan karya ibu karya ibu karya karo majikan nom mama bobo mimi bobo iya si mama borang ya selangkai mana-mana wong beriman aman bisa wong beriman ora iman eman wong beriman meloman tapi kanggo mamae mimie padline gede sing wong e bayar ya iya ya Penjol mau ora bisa apa apa bapak tuan rumah nah iya mama dasari ya kok katoliake bati kaya tulung duit aja diambur-ambur masa kanggo jalanaken rukun Islam sing nomor 5 naik haji duit supaya aman ya ditabung yang nanti nabung kan teh itu jual baru pulang ke tabungan mana ayo nabung mana bang BR iya benar si kenal oh iya benar boleh ning bang BR iya benar boleh ning bang Jabar ya boleh ya benar sing luwi aman nabungan ning bang jol aro bang telu bang sadut
Aduh, sira mah bangker. Mulu-muluan dagang-dagang. Iya ya didongakan menabangan dene. Moga-moga kanggo kedua ngomple. Eh Mas Enom. Bakal jare wong Jakarta ku pengajian lanang karo pengajian wadon arane kedua ngomple. Kedua ngomple kan aja. Apa? Mempelai. Kedua mempelai moga-moga dadi keluarga sing sakinah mawadah lan warohmah. Panjang sumure. Jadi panjang sumure. Panjang jodone, panjang jodone, akeh rezekine. Amin, panjang. Lah, saksian kanggo ngormati Bapak Dasari minangka tuan rumah, karo Ibu Kariah minangka tuan rumah, karo Mamai Bobo, karo Mamai Bobo keting, karo Nang Bowo keting, karo Mamai Padrine keting, karo Nang Padrine keting. Lamun wis ana kabeh wis kumpul kabeh diajak bacakan. Oh. Mamai Bobo. Yuk, para kita bacakan. Iya. Iya. Aman ayo, aman ayo. Pindah pentas Bali teng dusun Cilandak Kecamatan Anjatan Kabupaten Indramayu. Maka dari kami atas nama kerabat kerja Lingga Buana mengundurkan diri dari ruangan Anda sekalian. Selamat berpisah, selamat jumpa kembali di lain kesempatan. Selamat tidur, selamat bermimpi yang indah bersama Lingga Buana si Raja Gaul. Akhirul kata.